Tansah Zurung dateng lare wiwit taksih alit nalika wanci pangrembakanipun badhe ndayani dateng tingkah laku lan kapribadenipun. Maneka panjurung kasebat antawisipun saged saking maneka budaya nuswantara kados ingkang dipuntindakaken dening Omah Perden, satunggaling babatan pendidikan ingkang gegulang lare linandhesan budaya nuswantara. Program menika tinarbuka kangge sedaya umur wiwit saking balita, rumaja ngantos dewasa. Saben pribadi badhe dipunsukani kridha stimulatif kanthi mikatosaken konsep psikologi, kasarasan, pendidikan lan budaya nuswantara mliginipun budaya Jawa. Dene langkah ingkang dipuntempuh dening Omah Perden menika inggih tanggapan saking kathahipun wiranem ingkang supe dhateng budaya lokal lan langkung gandrung dhateng bab-bab ingkang kawawas langkung modern lan kekinian. Beda kalian pendidikan PAUD usia dini utawi daycare, lari-lari ingkang tumut program dateng Omah Perden badhe dipun tepangaken kalian maneka bab gayut budaya. Kadosta dateng ruang segoro, lari badhe dipun tepangaken kalian wujud lan gotro. Dateng ruang alas, lari dipun tepangaken dateng maneka gondo. Dene ing pawon, lari-lari dipun tepangaken dateng maneka bahan pangan lan caranipun ngocal. Kejawi menika ugi cumawis papan dolanan lan ugi kebon papan kangge nepangaken tekstur. Sedaya bab wau inggih linandhesan budaya. Laras kaliyan namanipun Omah Perden saking tembung perdi ingkang ateges dipun wulang wuruk amrih utama dipun wanohaken dhateng tata pranatan ingkang sae lan kaajab saged njurung lan dayani dhateng tuwuh pangrembakaning lare. Aditya Yuda, Isan Rianto, Jogja TV.